tapi bonceng. Nek Pak. Lele. Nanti lagi Bali. Ya berseko dolan karo kanca-kancaku kesel aku. Alah le, jauh omongan rampung ngandang lunga. Alah le, muga-muga Basuki ndang oleh hidayah. Pak, Wah, sekolah. malah ya kan lagi makan. Sangune. Le, bapak lagi randik dite. Ya iki mendino ora tau duit kesel aku ora pengene terus ya Assalamualaikum, Mbok karepmu. Waalaikumsalam. Mumpung kelasnya sepi, apa aku aku mau berproses. Piro emang? Ora wek rasane koyo ngono, ora nyusupi. Ujuk koyo ono. Dong apa ya, Cah? Apa toh? Nah, yang kau dosa lo ora balik sekolah. Neng apa? Ayo dolan. Males banget aku. Ya, mau weh. Oke aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ki sapa ya? Napa laras? Niki kalian putranipun Bapak Mukidi?
Oh, Mbak, bener ngopo? Bapakku ngopo? Astagfirullah. Niki bapakipun jenengan kenging alangan. Sakniki keadaanipun kritis wonten rumah sakit. Hah? Tenane Mbak kowe iki? Yo Hah? tenan. Masya Allah. Mbak ra ngapusi, Mbak. Jan endi iki? Anake iki ra teko-teko. Ra ngurusi bapak ning ngerti kecelakaan kritis, ra teko-teko. Aji, arep tekan kapan? Berapa saat aku tekan?